Bismillahirrahmanirrahim. Wa qur rabbi anzilni munzalam mubarakan wa antal khairul munzilin. Inna fi dzalika laayatin wa in kunna lamubtalin. Tsumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Wa qul lan ngucap sira Nuh inda nuzulika nalikane medune sira minal fulki saking prau. Nabi Nuh ketika medun saking perahu, sausé banjir bandange leren, ken ndonga Rabbi anzil. Rabbi do pangeran ingsun anzil kula aturi nempatno panjenengan ni ing ingsun munzalan ing panggonan. Bintu mil mim wa fathiza masdar au ismu makanin, utawa isim makan. Wa bi fathil mim wa kasriza manzilan, makanan nuzul, iku panggonan turun. Gusti kula tempatno munzalan ing panggonan utawa kelawan panggonan mubarukan kang den berkahi. Apa sing diberkahi dalikal inzalu apa mengkono-mengkono turune awil makanu utawa panggonan dinggo turun. Wa anta te panjenengan khairul munzilin api-api zat sing maringi tempat. Wa anta te panjenengan khairul munzilin iku bagus-baguse zat sing nempatno ing perkara dikira kang disebut apa. Inna fi dzalika ta'tamna iku tetep ing dalem kono-kono kabeh yen makuri dikese kangkan sebut min amri nuhin saking peristiwa sing dialami Nabi Nuh. Wa safinati lan peristiwa perahu, wa ihlakil kufari lan rusak pira-pira wong kafir la ayatin. Yektene dadi pira-pira pertanda dalalatan dikese pira-pira pertanda ala qudratillahi ta'ala ing atase kemampuane utawa kekuasaane Allah taala. Wa innal sunni kelakuan mukhaffafatun nasakilah wasmuha dhamirusyani wa in wa innahu iku kunna wa in sunni kelakuan utawa wa inna sya'na wa innal qissa iku ngene kunal te ana kita iku lamu talina tinizat sing uji kabeh mukhtabirina sing uji kabeh kaum manuken ing kaum Nabi Nuh birisalihi lan utus Nuh ilahi maring kaum bawa dilan nasihatine nan nasihatine Nabi Nuh. Suman sakna mongkon lini kulno ingsun to nimbulno ingsun to lahirno ingsun mimbadim saking sause kaum Nabi Nuh Quran ing generasi. Quran ing generasi kaum tegese kaum akhirina kang liya kabeh. Rumete kaum akhirun iku adil kaum. Fa arsalna mongkon utus ingsun fihim ing dalem kaum ad. Rasulan ing rasul minhum saking kaum ad piyambak. Rupane bidan Nabi. An aibian tegese yen to ubudu wa nyembah sira kabeh. Ani budu wa. Penyembah wahai Allah malakum merono kedue sira kabeh min ilahin te pangeran wiruhu kang saliyane Allah. Kowe nganti mati nganti ning akhirat pangeran namung Allah. Afala tatakuna ana ta ora uti sira kabeh iku bawa siksane Allah. Patut minu namung kok iman sira kabeh. Wa qala lan komentar to ngucap sapa al mala'u sapa sekelompok min kaumihi saking kaum Nabi Hud alladzina kafaru rupane kaum-kaum sing kafir. Ciri utama kafir niku disifati utawa wonten wawu tafsiriyah wa kadzabu. Lan padha ngorono sapa alladzina kafaru dilikoil akhirati ing pertemuan ana ing terjadine akhirat. Ai bil masiri tegese kelawan dadi ilaiha maring akhirat. Kelawan lumaku maksude wong sing ngingkari akan terjadine akhirat. Wa atrafnahu lan maringi nikmat ingsun hum ing alladzina kafaru. Maknane na'amnahu. Tegese maringi nikmat ingsun hum ing alladzina kafaru fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunia. Mereka komentar mahada illa basyarun. Ora ana te Hud Nabi Hud iku illa basyarun kecuali yo manungsa mislukum kang persis kowe. Ya kulo mangan sapa Nabi Hud mate perkara tak kulo nakang mangan sira kabeh saking ma wae syrobulan ngombe sapa Nabi Hud mimate perkara tasrobuna kang ngombe sira kabeh. Wong mangane padha. Wala in ataqtum lan alikane taat sira kabeh wa la in ataqtum lamun taat sira kabeh basaron ing manusa wis lakum kang sepersis kowe fihi tetep ing dalam dawa wala in ataqtum kok samun te ana kosam basatun lan ana syarat lawal jawabu te jawab iku li awalihi ma kedue kawitane kosam lan syarat maksude kosam
Wa te jawabul qasam wis mughnin iku nyemugihno to nyukupno an jawab bisani sanging jawab sing kedua. Innakum sak temne sira kabeh dan nalikane ngono ida atok tumuhu nalikane no ati sira kabeh ing dasar la khosiruna yaktine dadi tuna kabeh mahbununa tegese kowe dadi wong tuna. Ayat itu kumonoton janjekno sapa Nabi Hud kum ing sira kabeh anakum sak temne sira kabeh dan mitum nalikane semate sira kabeh wa kuntum lan ana sira kabeh turoban dadi lemah. Wa idoman lan dadi balung sing ajur. Jare Nabi Hud anakum sak temene sira kabeh mukhrajuna iku bakal den bangkitno sira kabeh ditakekno sira kabeh. Wa te dawu anakum mukhrajun khabaru inakum dadi khabare inakum maklula kang pertama. Wa inakum ta inakum ataniyatu sing kedua tak sidun naukiti laha maring inakum sing pertama. Lama tola semangsane dianggap dawa apa al-faslu apa fasl apa pemisah sangka critane. Hayhata atau banget ismu fi'lin uta hayata isim fi'il madin kang mati di makna masdarin lan nganggo maknane masdar ba'uda tegese adoh banget apa lima maring perkara tu aduna kang den ancam sira kabeh minal ikhraji saking metu minal kuburi saking kubur walamu telam zaidatun zaidatil bayani krana ngekeki tambahi penjelasan. Ini ya ora ana te penguripan dunya mal hayatu tegese ora ana te penguripan dunya iku ila hayatun dunya kecuali yo mau urip ning dunya iki. Namun tu mati kita wa nahyalan yo urip kita. Kita iku jek urip di hayati abnaina sebab uripe anak-anak kita. Wa manahnu lan ora ana te kita kumaputina iku kelawan den tangekno sangka kubur. In wa ora ana te rasul ai rasul tegese ora ana te rasul hutan kabeh ila rasul. Iku kecuali wong lanang. Iftara kang gawe-gawe sapa rajul ala wahi ing atase Allah, kadiban ing kedustaan. Wa manahnu lan ora ana te kita lan maring rajul bi mukminina kelan wong sing percaya kabeh, musaddiqina tegese sing percaya kabeh fil ba'ti ing dalam masalah tangi sangka kubur ba'dal mauti sause mati. Kala dawuh sapa Nabi Hud, Rabbi do pangeran ingsun unsur wala turi nulungi panjenengan ingsun bima lan perkara. Kadzabu kang gorohno sapa kaum Nabi Hud ni ingsun. Kala dawuh sapa Allah taala amma qalilin saking tempo sing sithik minaz zamani saking zaman mama temai zaidatun zaidah la yusbihunna amma qalilin la yusbihunna ikene dadi sapa kaum Nabi Hud la yasirunna yak dene dadi sapa kaum Nabi Hud nadimina halituna kabeh ala kufrihim ing atase kekafirane kaum wa takdzibim lan pendustaane kaum faqadat mongko ngalap ing kaum sapa apa sayhatu bengokane malaikat Jibril utawa bengokan adab sayhatul adab tegese bengokane adab. Lawal halaku te kerusakan kainatun tetep bil haqi lan nyata. Fama tu mongko mati sapa kaum Nabi Hud. Faja'al nama mongko gawe ingsun kuwi kaum Nabi Hud tak gawe husaan ing tanduran sing kering. Wa wa te husae munabatun iku tanduran ya bisun kang kering. Soyar nabi. Tegese dadene ingsun kuwi kaum Nabi Hud mislaus padane husa fil yabati ing dalam keringe wis kering berantakan. Fabuk dan mongko kelawan aduh banget minar rahmati saya rahmat lil kaum iki kaum muslimin kang dalem kabeh. Ail mukadzibina tegese kaum sing pendusta kabeh. Suman sakna mongko nuli ninggulno ingsun mimbati sangi sakwise generasine kaum Nabi Hud turunan ing pira-pira generasi akwaman tegese pira-pira generasi akhirina kang weneh kabeh utawa kang beda kabeh. Matas biku min ummatin ajala. Matas biku ora bakal nyelip sapa min ummatin sapa generasi iki wae. Ora bakal nyelip, ora bakal mendahului ajalah ing titahe ajale umat, ing tulisane umat. Di antamu ta gambar ento mati sapa umat kok blahu sedurunge ajal. Wa ma takhiruna lan ora bakal mundur sapa umat, andu saking ajal. Umat diwae ora bakal mundur lan ora bakal maju sangka titah ajale. Zukira dan muzakarna apa ad-dhamir dhamir ba'da ta'nisi sause muannas dhamir. Riayatan krana ngreksa lil makna maring makna riayatan krana ngreksa lil makna maring makna summa arsalna rusulana tatra ya kalau terangno generasi nabi secara gampang ya, nabi pertama rasul iku Nuh nak mbok hitung Adam ya nak mbok hitung kabeh napa Adam tapi sing masyhur kalau terangno urut iki kersane nak manani Quran gampang bom Adamun terus Idrisu Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullu. Ibrahim nomor itu. Berarti Adam, Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh. Sinten? Ada Soleh,
Kum adaman Idris soleh wa Ibrahimu Lot. Lot wa Ibrahim bareng. Dhisik pundi? Sing pokoke bareng. Nabi Lot niku nak ngundang Ibrahim paman. Terus Ibnul Khol, nama wae paman keng ibuke Nabi Ibrahim. Pernah ponakan. Khol itu ponakan saking pinten? Ibu. Berarti Ibrahim nomor 6 nggih, utawi Lot nomor pinten? 6. Adamun idrisu nuhun duma saleh wa Ibrahimu kullum mutabalutun wa Ismail. Ishaqu kaza Yaqubu Yusufu. Niki penting kula aturaken. Terus kesepakatan tiyang Nasrani bahkan orang Yahudi. Nabi Musa niku mbek Nabi Ibrahim senior Nabi sinten? Ibrahim. Tapi utek wis kadung kualik, kadung kliru. Nah, wong Yahudi nak nganggep Nabi Musa itu segala-galane, Nabi sentral, Nabi Hindu. Malane wong Yahudi niku uripe teng Madinah. Teng pundi? Madinah. Eleng-eleng. Tangganan mbek tiang-tiang Ansor. Iku wong Yahudi nak sumpah walladzi ikhtara Musa 'alal bariyah. Demi zat sing milih Musa ngalahno wong saalam. Wong Islam ora trimo. Walladzi ikhtara Muhammadan 'alal bariyah. Demi zat sing milih Muhammad ngalahno wong sak. Akhire jotosan. Mane iki gede Yahudi nemen-nemen. Kok awal ana jotosan perkara nabi niku wong Islam wong napa ya. Barang jotos-jotosan niku hikmahnya gede. Ya niku terus wong Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Nabi ku yo piye? Wong nabi ora kena diwarai, soalnya nabi. Nabi malah ngandani sahabat Ansor ngeten. La tufadiluni ala Musa. Ki ojo geman. Mulya-mulya anakku nganti ngalahno sinten Musa. Musa itu sebenarnya nak kiamat. Bergempa bumi besar itu Musa itu tak delok wis sekelan tiang aras. Dekne begeda-bedek nyerbeti lemah sangka rambutnya. Nabi Musa itu supaya ngetan-ngetan dua lemah saking rambutnya, wong tangi turu saking kubur. Dawuhe Nabi, aku ora roh. Dekne lagi tangi, apa dhisik aku, kok ketemu wis ngene iku. Nabi ku nak wong Yahudi ku yo piye, yo mangkel, yo seneng, yo campur-campur. Akhirnya ana perdebatan. Perdebatan itu syaratnya dari Nabi itu. Engkau nak debat sing ilmiah dari kanjeng Nabi. Iya aja ya. Nabi terus gawe cerita mulai. Ana alamilati Ibrahim. Iku juga nyalano aku itu alamilati Ibrahim. Oh, jadi ngaji tenanan untuk lihat itu kodar sing wis liwat. Lihat itu kodar sing wis liwat. Mustafa itu santri Mustafa terangan. Ini saya takut. Gus nuzul Quran tanggal 7, Pak. Saya tuh kodar tanggal 7. Orang ora tau maca Quran. Karwan inna anzaltahu fi lailatul qadar. Kan nuzul Quran yo. Oh, Islamanya aran takut kok. Saya nak nuzul Quran tanggal 17 tanggal qadar. Itulah saya iki golek luwiyane. Wis tanggal iki tanggal-tanggal iki golek apa? Kalau ini wis entuk, mulane niki pun kliwat. Tapi cara hadis kon golek ning tanggal 10 akhir. 10 akhir itu maksudnya itu 10 akhir tanggal 11. Apa 10 akhir itu 10 kok tanggal apa? Selingkuh. Ya atau mikir ngono. Nabi dawuh al-asrul akhir. 10 sing akhir-akhir ora akhir tok. Akhir-akhir. Mulane ora ulama sing darani Lailatul Qadar ya mulai tanggal itu 1. Ono sing mulai tanggal itu 10. Kok Nabi nak ngendikan misteri 10 sing al-asrul awakhir atau asrul akhir nek hadise. Al-asrul. Iya semuanya. Sing jelas aku yakin sampai Islam itu kabar wis ora kasih. Wala alamate laut jare tawar nek esuk srengenge gak ono sinare malah peteng to. Seneng ae ora dicero-cero. Ora entuk kok komentar, ora entuk apa komentar. Sebab ora roh ora ana tuh seneng. Kalau tak cerita Nabi, ben sampean hampir semua ulama itu sepakat satu-satunya nabi sing Nabi urut sesuai periodenya namun teng Aqidatul Awam. Jadi sekarang Sayyid Marsudi.
Mulane dadi kitab legenda teng Indonesia. Mergi urutan nabi sing urut niku namung teng kitab napa? Aqidatul Awam. Termasuk di Lut Ibrahim Ismail Duri. Iku Ismail iku anake Ibrahim. Sementara Lut itu semi kanca. Napa? Kanca be anak dhewe. Dhisik kanca. Mergo kadang kancaku kawin wis nekani anakmu rono. Lah Nabi Lut Ibrahim sami napa? Kanca. Mulane fa'a mana lalu Lut. Wa qala inni muhajirun ila rabbi. Jadi Lut itu sami kanca be Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim Nabi pinter. Senengane nglawan malaikat Jibril. Jadi mulai dhisik Nabi itu mbek Jibril bantah-bantah. Era mursyid itu wong bantah ora oleh. Itu biasa. Mpun iki kula terangno ya. Terus tiang Yahudi itu mbek Nabi Muhammad ora oleh dunia. Akhirnya wong Yahudi itu keterucut keliru. Musa saking hebat, Ibrahim wae pengikut Musa. Lah iku ketok goblok. Mulane dinyak Quran ya ahlul kitab. Lima tuhajuna fi Ibrahim. Wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Mulane ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilmun. Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Wong Yahudi, mau kan etika perdebatan kita, jare Nabi kudu ilmiah. Iki debatan wis gak ilmiah. Ibrahim mbek Musa dhisik ndi? Wong Yahudi mung dhisik Ibrahim. Lah iya wong dhisik kok pengikut. Jadi padha karo Mbah Hasyim Asy'ari ku anut ruhin ayo aneh. Wong Mbah Hasyim luwih dhisik. Mbah Hasyim Asy'ari ku pengikute Hasyim Muzadi. Lewetan tangi senenge Mbah Hasyim. Dene riyen Mbah Mun nate ngeneng santri ini ngantos ken metu. Gara-gara niku Mbah Mun tanggung. NU Imam Syafi'i ape dijare ape NU. Lah, mergo takoki wong Madura. Dadi NU ora agama metu. Islam BNU dia mulai NU. Wong lawan Islam tiba tapi nak ngelawan NU. Orang fanatik wong Madura Islam tapi fanatik. Nanti takoki bangun dulu. NU Imam Syafi'i apa dijaga apa? Padahal NU berdirinya Mbah Hasyim anut Imam Syafi'i. Mulai wong alim-alim sing mutung BNU langsung nyekali madzhab Imam Syafi'i. Karena NU jadi organisasi NU fatwane ra macam-macam. Ada wong alim terus mencolok langsung alim Imam Syafi'i mergo ada organisasinya kadang kecewa wah wong dukung-pendukung wah gitu. Iku kok. Jadi mulane nak ngaji Quran anak sing saged nggih angen-angen. Nek boten saged nggih anut sing angen-angen. Jadi ya ahli kitab. Ya ahli kitab. Kowe kok berdebat tentang Ibrahim. Dan klaim Ibrahim pengikut Ibrahim bahwa ma unzilatis Tauratu wal Injilu illa min ba'di. Apalah takdir. Akal tidak dapat. Sebab itu Nabi Muhammad itu nabi paling realistis. Beliau gak tahu muni gawe negara Islam atau gawe agama Islam. Beliau berkali-kali ngendikan kul ma kuntu bid'am minar rasul. Aku iku ora rasul sing bid'ah. Mergo aku mau anut Ibrahim. Iku kanjeng Nabi. Lalu umatnya niru, sampai keterucut. Umatnya itu gawe Islam, orang gawe Islam, aku mau anut. Cara kanjeng Nabi kok muni pendiri Islam, kalau dikatakan orang Barat. Itu Muhammad Rasulullah Nabi, mergo dekne mustaqil berdiri, sing tercerabut sangka akar nabi-nabi dulu. Jadi kamane cara ngaji sanate Muhammad gak musal-sal, mergo dekne berdiri. Mulane ciri utama Nabi mesti musaddiqal lima bena anut ngarepe anut ngarepe sampai ke Nabi Adam sampai langsung Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki wong ngelem Nabi Muhammad itu ora pati paham. Nyongkone Nabi Muhammad itu nabi sentral dengan arti yo punjer. Punjere Nabi itu dengan arti derajat, tapi ora iso punjer dari segi silsilah. Mulane alif tabi millat Ibrahim wa hanif. Itu ana sing iki. Perbarane millat sinten Ibrahim. Ini penting kalau aturan. Sebab itu jengben. Nah ini lucu nih. Ini mulai kita ngaji aku sebenarnya sanggup mati. Nabi Ibrahim ditakoki pangeran. Dia kue tenan wis dakwai kaum. Mumpun Gusti. Kula pun mulang kalimat tauhid. Kadene niku Nabi sinten takoki malih. Musa, kowe wis tenan dakwai umatem tauhid. Nggih sampun Gusti. Isa, kowe wis tenan dakwai tauhid. Yo sampun Gusti. Seksi sapa? Muhammad lucu kan. Kanjeng Nabi paling guri
tapi dianggap. Lah itu mungkin nak jadi seksi itu tadi. Rantai itu ono induk. Yang pertama digawe rantai pertama. Terus digawe nganti rantai terakhir. Bukti nak rantai terakhir, rantai ngarep itu coplok orane tergantung rantai buri. Nggak rantai buri iki wije, berarti ngarep wije. Mergo ijek sentelan. Kalau dia mikir nanti bingung nanti sholat hajat itu piye karepe. Nabi itu musalsal rantai. Mau paham ya, enggak jadi khawarij, paham jadi. Rantai itu nak sing ngisor iku ijek gandengan kados kalung utawi napa sing tau dikalung bojone rantai aku ora tau duwe rantai ngono. Rantai alu wae ana anggere wong duwe ruke ning duwe tapi nyantang wedhus ya. Rantai iku nak gelang sing pol ngisor gak coplok, berarti bukti gelang dhuwure ijek. Paham ya? Nak gelang dhuwure ra coplok, gelang dhuwure ijek. Lah nak sing gelang pertama sing dhuwur misalnya Nabi Adam, ora ono seksine dia berdiri sendiri. Mulai nak takoki ra iso jawab, "Dam, buktine apa nak kowe dakwahi?" "Beb, buktine apa?" "Isa, jawab Muhammad." Mergo rantai ngisor una ijek, berarti dhuwure ijek. Anggere ijek dhuwure ijek. Iku rasul itu kalimat tauhid itu musalsal. Mulane kabeh nabi dari anut ngarepe padha-padha mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Ini disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi. Ciri utama nabi gawe kalimat la ilaha illallah apa? Mulane kowe sampeyan wong apik ora iku kurang anak putu. Paham mungkin? Angger anak putumu salat wong apik berarti ki wong apik. Mergo cebloke apik. Mulane kira rasa bangga dadi wong saleh saiki. Angger begigatan anak yo kaya bapak pedhot berarti. Perkarane pas pangeran takok, "Cung, kok ana rantai coplok dian ki anak sapa duka Gusti?" Lah iku perkara. Iku mulane ciri utama wong apik ku ning turunan. Mulane idza matabnu adam ing qata'a amalu illa misalatin termasuk awaladin sos. Ane kados kula niku bapak kula yen nak ngandani kula, aku kudu alim ya hafal Quran. Mergo dhisik Bambang ya alim hafal Quran, ora pedhot, aku iku pedhot. Jadi kula akhire mulai alim hafal Quran. Ngapal hati. Piren bapak kula wong alim pedhot, aku. Kula sakniki PD mulang perkara niki ibadah. Asline cara ati kula nggih gak duwe nyali karena saya punya anak di kudu. Paham ya, itu seksi itu ning ngisor. Angger rantai wijek ngisor berarti ana tautane ning dhuwure. Dhuwure ana tautane ning dhuwure. Mulane wis ditakoki seksi sapa ummatu Muhammad. Disebut fakai fa idza jinna min kulli ummatin bi syahidi wa jinna bika ala ulai syahida. Mak esuk ben tak dadekno seksi nyekseni para nabi nak wis dakwah. Nabi terus nangis mergo sungkan nyekseni nabi-nabi senior. Mana Nabi nangis pasti waktu nama fakai faida cina min kulli ummatin bisyahidi wajibna bika ya Muhammad ala ulai napa eling-eling. Mulane sakniki Kanjeng Nabi sing sakniki. Iki Kanjeng Nabi tenan sing sakniki. Niku tesih suka. Paling sering didongakno nggih kula jenengan sedang. Kok ketok ajarane Nabi iku bener nek ana sing terusno saiki. Sekali ini terputus, ganti Ahmadiyah, ya wis nabine loro. Paham ya? Paham ya? Sekali kowe ra turunan Ahmadiyah wayo anake papat kowe cita, ya mayoritas Ahmadiyah. Wah, itu terus butuh strategi, iku eling-eling ya. Mulane agama iku dikawal loro, siji ku ambek hujah, ambek logika. Loro iku ambek anak turu. Apa artine logika nak kalah mayoritas? Kalau kalian mana? Apa artinya logika nak kalah nopo mayoritas? Misalnya wong Indonesia itu 2.000, sing Ahmadiyah itu 19.000. Gak usah hujah-hujah, tapi mayoritas. Nabi kok sitok, Nabi itu loro, jadi mitraan. Mending ngono kabeh. Sing 1000, nak yakin Nabi Muhammad Nabi akhir zaman, minoritas. Suwe-suwe wong kan terpancing. Masuk akal loro cah mitraan cah musuh. Sing ngomong mayoritas. Mulane mayoritas harus dipertahankan. Mulane kowe kudu gedeng wong wayo, mergo nyepetno napa mayoritas. Soal kono de masalah ben diurusi dhewe, tapi kira usah gede. Wong masalah dhewe kok. Wah, iki. Niku penting mayoritas. Mulane iku sirine dawuh Nabi tanah kahu tanah salu fa inni mubahin bikumul ummah.
Aku bangga nek umatku akeh. Mergo kadang masalah ora iso dihujahno. Mau anut mayo, saya sampean tak bedheki. Dalil ahli sunnah itu yakin tak gak? Kowe yakin gak bener ahli sunnah? Yakin kan? Karena Anda di Indonesia, NU Muhammadiyah kategorinya masih ahli sunnah. Apa dalil ini mempan ketika Anda baca di Iran? Wong Iran kedua enak maca alaikum bijamaah wa man sadda benar. Kamu harus ikut mayoritas. Kalau sendirian neraka. Mayoritas wong Iran Syiah. Berarti sing ngerajal, sing sat. Jadi andekan wong NU kok urip ning kene iki. Iran atau Muhammadiyah. Ratu nyali. Abu Bakar laknatullah alaih. Ini rotuan lu dhewean kowe. Nah ini mulanya pentingnya. Jadi kadang wong pertarungan itu orang nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi. Ya jumlah populasi. Jadi saya rati duwe wong soleh-soleh. Wong soleh paling goblok orang duwe perhitungan. Sing diperhitungan wong alim. Wong alim mesti ana faseke sithik-sithik. Perkara nek kadang perhitungan, tapi iki sing dadi cagake bumi. Anu wong nang nyek wong alim ku kena ratune wong alim. Kok wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunahe pangeran. Senajan to kadang rontok fase. Lah wong saleh mau lunak-luno nek cara roh perhitungan. Ngerti mati, kali wis mati itu ngono tok. Ane wong saleh, wong alim kuat. Jeleng-jeleng. Mergo niku wae. Kula nate maca fatwa Imam Nawawi, niku nganti beliau ku nangis. Umpama wong sak donya ku Islam kabeh fase kabeh, iku wajib untuk saham. Piye wae dene memberi kontribusi Islam itu enggak jarang asing. Saya ini jajal misalnya mayoritas ning donya ku kafir, ana Islam soleh, kualitas A tapi mau sithik. Islam jadi barang nopo. Kalau kalian ini misalnya saya Indonesia, wongnya tak sudah. Ono Islam mau 1.000 tapi kualitas A. Ambek 900.000 tapi kualitas C. Cara kowe bener iki. Atuk 900 kualitas C, sementing daerah kok terkenal pas sithik-sithik enak. Timbang kualitas A tapi sithik. Mergo nek sithik ora iso dijadil Islam. Jadi suwe-suwe nak sithik kan meskipun kualitas A cara pengamat darane sekte aliran. Mergo tapi nek ada fasik lah tatonan selawatan, masyaallah kan udah betul. Wah, wong saya Indonesia alhamdulillah sing tatonan gimana kok? Selawatan. Tatonan tukang parkir ngaji. Wah, nek wong Islam Indonesia kuwi enak. Wong Jawa Timur wong ape lomba judi nggih sowan kiai. Bal-balan yo bali digawa nggo sowan apa? Suwuk, Mbak, pesane menang. Lha iku penting, dadi mayoritas itu penting. Mulane alaikum bisawabil a'zam wa barsal zasabna. Wong saleh ora duwe perhitungan ora duwe. Paham ya? Nah, ini penting kula aturaken. Terus wong kudu ro. Nah, dalam hal ini nabi paling sial Nabi Isa. Paling elek nabi. Mulane jemben kula jemben nang akhirat nabi paling kula kepen ketemu Nabi Isa. Nabi Muhammad karwan nabi kula. Cara kula ketemu Nabi Muhammad kok suwun nabi sing bareng kaya ngono sapa? Kula kepengin sowan Nabi. Kok nabi paling kesal nabi sinten? Lara-larane wong nabi salah pahami penggemar. Mulane sing ngaji kula saniki harus siap bersaksi. Hadis ning Bukhari iku sahih. Nabi ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia. Sampai kiamat. Tapi cara statistik dunia yang diomongkan, didengungkan oleh media, oleh buku-buku, mayoritas agama di Indonesia yang di dunia kan Kristen. Islam nomor 2. Ini cara kula keliru. Nak sing terkait Isa itu keliru. Nggih sing terkait Isa nomor keliru. Kelirune ngeten. Nabi Isa itu cara jenengan nabi betul. Nabi kan. Wong bener apa wong salah? Artinya ketika Isa diposisikan sebagai Tuhan, Nabi Isa membenarkan betul kan? Mengeluh karena kecewa kan? Jadi penggemarnya Isa menyalahpahami. Artinya Nabi Isa kecewa enggak oleh penggemarnya? Kecewa. Nak ngono mereka itu pengikut Isa apa enggak? Enggak kan?
Berarti misalnya wong Kristen jumlahnya sak dunia sak miliar ya, iku hakikatnya ora pengikut Isa. Enggak semua. Islam senajan ana sing fasik, ana sing maling, ana sing preman, ana sing korupsi, tiap salat, tiap zakat, pokoknya tiap Islam itu hakikatnya pengikut Nabi Muhammad. Berarti akan ini. Akan kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah cara aku Isa ora ada pengikut, mergo sing darani anut dekne salah. Iya darani Isa iku warak. Kulo syukur tenan dadi wong alim termasuk saged paham. Nah, ono kira usah cilik Islam dan Kristen ku akeh napa? Akeh Kristen, to akeh kote akeh napa? Islam. Sing anut Nabi Isa, niku cara Nabi Isa sugeng nggih kecewa, mergo carane anut. Napa? Salah. Bang. Lho nggih cara Nabi Isa ketemu wong Kristen pendeta iku ora pengikutku, aku ora ngajariku kan tanisan tenan kan. Nggih betul. Saya pentingnya ngaji, saudara Rasulullah ketika ngendikan fa'arju an aku la aktaruhum tabi'an yaumah. Maka pengikutnya akeh ning kiamat berarti ning dunya ya paling mergo iso anut nabi ning akhirat kan bergantung status dene ning dunya dianggap. Lalu jenengan sing syukur, meskipun jenengan fasik sithik-sithik ngaten iki pengikute Kanjeng Nabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya Nabi Isa nabi paling susah. Jadi nabi suwi berjuang. Sebenarnya sing diaudit pengira. Kalau ya Aisyah namar jam, anta qul talina istaghfiruni wa ummi ya ilahi ini. Anta qul talina istaghfiruni wa ummi ya ilahi ini. Sah. Dewe pengira. Kowe nganti disembah itu piye ta? Kowe tak dadekno nabi ben wong nyembah, kok malah wong nyembah. Jangan-jangan kowe dhewe sing duwe ajaran ngono. Tapi sampe nabi. Nabi Isa ngendikan qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li biha. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Boten Gusti, boten nate muni ngoten. Wong tak dunya tak nyembah jenengan. Ma qultu lahum ila ma amartani bi ani butuh wa rabbi wa. Mumpun kan akan nyembah jenengan juga malah nyembah kul. Dan itu penting kalau aturaken. Terus kadang kita itu ora butuh kualitas, tapi mau juga kita nopo kualitas. Sebuah niatnya selawatan piye, tapi jalan urgen loro mau selawat kabeh, keben mungkin mau nopo selawat. Ya ora usah kecewa. Senengane kok jaga nopo kualitas. Penting nabi dek, nabi sinten Muhammad. Ane wong nak ngalim, iku sing takdir. Aja saleh tok, nak saleh iku senengane jaga kualitas. Nah, wong alim ora, wong alim rada wong hati sikit-sikit, karena dia butuh kuantitas. Dia ini diperhitungkan. Lho kula bayangno tentunya kula bayang. Umpama ana ning Indonesia wong 1 juta. Sing 100.000 alim kabeh, saleh kabeh. Sing 900 Islami Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujah tidak ada gunanya di depan mayoritas. Iku hebatnya kan Nabi ngendikan tanah kahu, tanah salu, takasaru. Wa fi walatin murfa'in li mubarir bikumul umam. Kena suami kawin anak menang ada. Ini gigi kajet, gigi putri, anak itu songo, 11, 13. Ini wadah. Kalau dikonjok ke si cek 6, anak itu songo. Saat ini cek 6, songo jangan pinter. Juga, tapi itu kadang. Tak niki ini umurnya saya tak pulau anak pun. Urip kabeh. Dari tak koi, wayo iku wis masalahe keberatan. Jane wae ora anak-anak lho. Jadi babon kita tak gebut yo. Lah teori iki ditentang wae wong kabeh, yo ditentang negara, ditentang ekonomi. Ditentang nopo ekonomi. Saniki kiai-kiai alim nggih mulai fatwa sing anak loro wis ngono ketok kok. Patut ora. Kalau lah rencana anak ini nak kulo ni papa di bener kata-kata yang lapat nomor 6 lah. Kita nak minat songon itu kulo kira-kira. Tapi kok ono ilmu nih. Maksudnya kulo cerita ini ku yo ono nopo ilmu. Jadi mayoritas itu penting.
Kalau nanti diceritani wong alim sing tahqiq. Niki perlu kula aturaken kula tabaruk ya Ramadan. Islam teng Thailand, teng Indonesia itu bareng. Karena semua Selat Malaka niku Islam itu di ono Thailand, ono Indonesia bareng. Tapi Islam Indonesia itu diinspirasi ulama, sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis istihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan napa. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Kutu. Era Kutu wis Pangeran Trenggono, tukaran macam-macam terus Arya Penangsang, Sutawijaya. Tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Dua berminggat nggih kerajaan Yogyakarta, minggat nang Cipang Panolan, minggat meneh, minggat dadi raja, tengok-tengok dadi negara. Tapi nek wong Jawa to ora, ning ndi mung lunak-lunak ngenteni mati, lunak-lunak ngenteni mati. Ngerti-ngerti wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Dan saiki Islam teng Thailand itu mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepat, mergo ulama-ulama duwe istihad nang cepat mayoritas, nang cepat menguasai negara. Mereka juga kaget kenapa Kiai Alim Indonesia kok politik kabeh Basim dia anak Wakil Menteri Agama, dia anak terus nopo presiden. Saat ini orang wakil bupati gubernur Agus, riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak Sulu. Saat ini misalnya gubernur Jawa Timur wakilnya Gus Ibu, wah ini Gus sing jabat di Jakarta itu keluarganya Said Al-Badani dengan Bustanul Arifin. Said Al-Badani semua alim ke Mekah. Itu ponak-ponaknya sudah jadi menteri di Jakarta. Perkara ini ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opini ini, iku kudu Islam Syiah. Liusirohu ala dini, haru maknane ketok. Ya sama saya kita tasir nonggo haroyat haru duhuron maknane nopo ketok. Nah dia ada wajan apa lahat haro, yudiru. Ketok itu mayoritas atau minoritas? Mustafa sering tamu perkara, aku ora alim aku. Wis saleh dadi khawarij terus. Nang tak latih wis semen dadi saleh nopo? Khawarij. Karena saleh khawarij pokoke sikit lah nak nopo? Khawarij. Yo paham iki penting ora. Nah, sebab itu nabi ku ngoten niku. Nabi ku dikampanyakno nak tak grup. Mulane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti nabi dianggap mandiri. Kecelakaan. Perkara ini kecelakaan terus mendingnya Nabi jare wong Yahudi. Musa itu beda dengan Muhammad. Mau jare wong Nasrani. Memang Isa itu beda dengan Bang. Mergo ajaran Nabi dipisah. Misalnya itu mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener wala nufarriqu baina ahadin min rusul. Semua rasul itu sama cara pandang, sama cara bertauhid. Saiki wong tahlilan wis ora jiwali kula kon iku penak hakim Rasulullah kok maksudnya piye ora ono. Terus pokoke buanter, mari ku piye entuk sangu mulai. Kita sebagai donga nggih. Dadi 10.000 wong kita lho nggih. Kena wae ruwatan pusing lho. 10.000 wong kita, nanti tep donga wong telu, ya 30.000. Lha niku 5.000 asal ba oleh, 5.000 separuh Fatihah lho. Itu sebenarnya anak positif. Tuh nak 1.000 cepet repot. Kiai sing tukang maca wonten niku anak buah kula. Ini donga tenan. Kirim donga kalian yang tak takoki. Lha ora kesel. Pak Ras disebut ngamuk. Mergo wis umron nyawa sitok niku. Wah, nah tak sebut. Nek iki disebut apa mboten? Disebut. Aku lalu ya nate kan mimpin wonten. Kan mimpi itu tak apa ini gini, saya yakin danten Allah sing beso, tapi nanti terang malah tersinggung. Aku mereka mau nyebut catutan lagi, bareng dikana telur lempir meriang aku. Aku wong alim ora kurang akal, dia saya yakin Allah beso. Nanti terang teman-teman itu tersinggung, malah boten mati. Ya kan terus aja nih kan. Tak kali aku ora beso. Aku sana kiai kudu kiai 3 kali wong. Jadi tawarai sih untuk menunjukkan. Mungkin jenengan kita yakin Allah menapa? Oh, nanti terang detail sawangannya Allah kurang paham. Jadi ini malah menyinggung. Mungkin fatihah jenengan dugi sasaran. Ya pun boten tabiran pikir Al-Fatihah bar.
Jadi penting ya, terus kalau suwon lewat ngaji niki, wong Islam Indonesia harus ditakdir mayoritas. Mayoritas ini harus kita jaga. Ojo pepes wis soleh, terus wong sing anut sunah Rasul. Pulau Islam anut sunah Rasul. Pulau Islam wong fasik. Dalam hal tertentu kita butuh kuantitas. Lu soal dadani wae, tapi ra usah keluarkan dari kalangan. Ra usah keluarkan dari nopo kalangan. Sekali Anda keluarkan dari kalangan, maka nanti jumlah kuantitas akan berkurang. Dan itu mengurangi izhar. Padahal di antara tujuan agama ini liyudhirohu ala dini kulli. Izhar itu enggak harus menang, tapi lebih muncul, lebih nampak, lebih mayoritas, lebih bisa membangun opini. Mana kalau senang mawon, kalau solawatan ramai dia senang mawon. Semua paham tau ora, pokoknya solawatan ramai senang. Cuma yo butuh wong alim-alim sing iso menjaga penjelasan kualitas nopo. Boleh terus kalau orang no periode Nabi, macam kalau Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh macam-macam. Itu kita jaga mayoritas. Nak Nabi itu saling musalsal. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad atau diwalik Nabi Muhammad cuma kalau Nabi Adam. Lalu cuma sing dadi seksi Nabi sing wis kliwat iku Nabi Sami. Mulane kitab Bukhari niku pinter. Sing dadi seksi nak gawe Nabi orisinil, malah sing nyekseni Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari itu 200 tahun setelah pinter Rasulullah. Saya Imam Bukhari kapundhut kudu matur nuwun mek kula sing nerangno sakniki kula. Mulane kula sering nak takok iki aku sering mati matematika, aku sering dipatikai dengan kapundhut. Aku sing kangelan nerangno kono sing swarga. Atau Imam Bukhari sakniki kan sing enak-enakan, tanggep ae teng swarga utawa rondok, misale swarga rong buka nggih mun lho nggih to jare kan swarga saiki rong buka wis rondotun min riyadil dina dianggap ning wis. Kono wis penak, kene sing cek panggilan. Di umat khusyuk pintu. Wong anggere sing sregep plomo ora pati rowan. Wis ora ono sing sempurna. Dari bapak nak dikek kula. Kowe nek nyai ro dhewe ya. Sing tukang itikaf mesti sing ora pati urun masjid. Wis sing tukang urun mesti ra tau itikaf. Lha urip. Niku nyata, artine gak ono sing ideal. Wong dalan-dalan kon urung masjid semeneng. Semeneng ojo kon itikaf. Sing semeneng itikaf ning masjid, semeneng, sing penting ojo kon urun. Artinya dunia ora bakal ideal. Lah misale mbok turuti ya gelo. Mbok turuti ya gelo. Yo wis ra ideal lah lakoni wae, menyen lakoni dunia. Ngoten. Ora rasa kecewa. Kan ada kiai ora rasane, sing fase kelomo, sing soleh medhit, kadang drengki barang karo. Kuwi mau kiai bukan kafir. Ya terus-terus. Nek bukan rabe kiai malah kafir, derek mawon cepet. Terus wong awam komentari, iki ora cocok, ini sunai ape ora cocok perkara iki boleh rumah. Paham, itu tapi jaga, ini mayoritas ini napa? Jaga. Disebut fa'inni mubahil bikumul rumah. Jadi nek suami nikah kudu anak ya. Ya anake solusine macam-macam, sitok untuk akeh ya kena, papat ndak akeh ya kena. Tapi masalahnya tanggung dhewe, maksudnya iki ojo. Ndak artinya saya begini. Saya khawatir orang yang mendewa-dewakan harmonis karena istri satu itu sampai janggal terhadap poligami ini poros sinten. Meskipun kita mungkin tidak berani poligami, takut istri, takut bayar, takut keuangan macam-macam. Masih ada kanca kula yang masalah. Bojo loro sunat ben maksudnya nanti loro sing kita ucul, lah kita meneh kan tetap berarti. Kan enggak satu tambah satu dua kan, satu ditambah satu hilang satu, tambah satu lagi hilang satu lagi. Masalah ya. Karena saya pernah diberitahu wartawan senior, wartawan Republika itu teman saya. Ketika dulu AA Kim poligami dan dia jatuh di publik, saya tidak tahu kalau tidak, pokoknya di publik jatuh. Itu semua tulisan itu bukan tentang AA Kim yang poligami, tapi tentang poligami. Sehingga sudah tidak menyebut tentang AA Kim. Pokoknya poligami itu tidak masuk akal. Poligami itu salah, karena nanti terjadi gini-gini hanya nuruti nafsu seks. Beberapa media itu besar-besaran mengkritik poligami dan itu sudah tidak menyebut walhasil ada wartawan senior yang mencintai Islam, dia cerita sama saya, Pak Bahak, sasaran tembak itu bukan agim, tapi umat Islam dibikin janggal tentang poligami. Nak wis janggal bahwa logika poligami itu pasti buruk. Hanya sudah tertanam kalau poligami pasti buruk,
mereka akan janggal kepada nabinya. Jadi agim itu tidak siapa-siapa, itu tidak penting. Yang penting adalah kalau poligami divonis dulu dan buruk sekali dan tertanam di umat Islam, dan orang Islam janggal pada Allah. Jadi saya menjelaskan ini itu ibadah. Meskipun saya sendiri mungkin ya ada poligami. Mungkin nah mungkin karuan. Curang dene. Ora rasane wong loro ditok genti. Aku ora ro, apa sing kedua iki wis genti meneh ya. Tapi dene direputasi napa? Tukang napa? Gonta-ganti pasangan ya direputasi. Mulane wong alim senajan tawa rawani nglakoni lan roh logika. Nggih roh napa? Logika. Supaya hujahnya Allah mati. Jadi berarti kalau kasus Thailand itu jadi dulu Thailand itu terlambat bikin apa mayoritas. Sementara Islam Indonesia teng Pasai gawe kerajaan Pasai. Wali Songo Demak Bintoro gawe kerajaan, Kesultanan Giri gawe kerajaan. Lho Cirebon dikon tunduk Demak gelem. Tapi syaratnya sitok, kulo nggih tetep gawe kerajaan jambak. Tenan ae. Bareng Demak Bintoro guling, era putu wis do pindah ning Ngayogyakarta. Cirebon gak melok boleh mergo di kerajaan. Jadi gak air. Agama liya di bawah kerajaan itu kuat. Iku istihad ulama Indonesia. Ya saiki diikuti kiai-kiai sing politik. Ya soal ana subate urusane dhewe-dhewe, wae cerita mayoritasnya aja delok LSO, pokoke delok paham ben logika. Iku logika politik sing dilakoni para nabi ya termasuk jaga napa mayoritas. Mulane Nabi ngendikan fa'arju an akuna aksarohum hadian yaumal qiyamah. Aku berharap sebenarnya umatku mayoritas. Dan sampai tangklet. Tapi kenapa sekarang orang Kristen di atas umat Islam? Umat Kristen sekarang itu tidak pengikut Nabi Isa. Karena Nabi Isa tentu kecewa kan penggemarnya dia justru salah tentang dia. Penggemar, begitu. Penggemarnya Nabi Isa kan salah mendudukkan Nabi. Berarti hakikatnya sing Islam itu mesti pengikut Nabi Muhammad, tapi sing non Muslim mulai saudara dia pengikut Nabi Isa. Berarti akan pengikut Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Akhir Nabi Muhammad. Paham ya? Lagi pentingnya ngaji. Kalau orang yang tadi yo mikir, selain sinau kitab-kitab yo mikir. Yo kesel tenan, yo sinau mikir orang sing bantu. Sampai takut siang. Kalau malam jenengan takut itu terus. Kalau nu sering ada musyawarah, mesti agak takut wong. Nah, jenengan nang kula tak tinten waduh. Terkenal ngalim resikonya ora iso rembukan. Gak ketakon sih dijawab ten. Jadi kalau aku pengen golek wong alim-alim sing sak level, sing umure level ya, sing lebih sepuh mungkin banyak. Sing sak umuran, lebih sepuh kan sungkan. Paham ya, terus kalau kena apa nabi-nabi diceritakan Quran bolak-balik ning Quran ben ketok mayoritas. Dua agama ini mayoritas mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi sampai ila yaumil qiyamah. Mulane ketika ada Nabi la tajadu ta'ifatu min ummati dzahirina 'alal haq. La yadurruhum man khalafahu. Wa fi riwayatin man nawa'ahum hatta ya'tiya amr. Agama ini akan berjalan lurus sampai kiamat, selalu ada. Sampai ngono Allah ngersakno terjadi kiamat, ngomong salat dipateni dikabuluti terus langsung kiamat. Tapi selagi ini orang ngapain kiamat, selalu ada kelompok benar zahirina ila yaumil New York orang ngawur, ya New York Amerika. Teng New York, itu ada apartemen, gue wiridan, toreko, naksabandia. Sehingga dipimpin Syekh Kabali itu. Itu gaya tenan, gue ngire gawe film Hollywood, ada apartemen, gue wiridan, toreko, naksabandia. Pangeran Australia, toreko, gitu ada. Teng Swedia, gitu ada. Teng Belanda, gitu ada. Kodang tenan aja maksud. Nek wali ku keramat. Wong pekeh aja rapati keramat. Sing penggemar wong Islam tok. Nak toreko jan keramat. Ada seorang non muslim itu penggemar Jalaluddin Rumi. Dikon masuk Islam tak gelem. Lalu dia penggemar Jalaluddin Rumi. Wajar wong mursyid jan keramat. Nah saniki sing keramat ya saya rumah hafid sing saking Yaman. Lu keramat tenan. Wong non muslim wis seneng. Ora seneng. Wajar wong keramat ora kena di kuat. Saya mikir sampai jadi agama ini tetap izhar. Jadi waladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi wal yudhiru. Kalau tafsir ya sampean yakin. Terutama sing milih juga sing Abu Uzza bin Yasin. Zuhara yadharu zuhuron. Ya nek wajan afala azhara yudhiru izhar. Maknane izhar iku napa ketok. Mulane darane salat zuhur, iku salat sing paling napa ketok.
Zuhur itu maknanya ketok. Nah, agama ini ditugaskan supaya lebih muncul, lebih menonjol, lebih mayoritas, lebih kelihatan dibanding agama yang liyul hirohu. Paham ya? Sebab itu ulama itu harus ngomong terus supaya logika ini rasional. Logika beragama itu apa? Rasional. Lalu kalau ngerasa ibadah nafas mucal. Lalu kalau nak mucal itu pede, mereka pasti ibadah. Apa sebetulnya mucal itu bukan pede, tidak salah. Paham ya? Terus itu gunanya Nabi Musa dibakas Nabi Isa. Umpama ini balik malih. Umpama Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa. Berarti kesannya Nabi Musa wae wong Yahudi. Terus di rivalitas musuhan berhadapan-hadapan dengan Nabi Muhammad. Umpama Islam gak bakas Nabi Isa, berarti Nabi Isa wae wong Nasrani dihadap-hadapno dengan Nabi Muhammad. Berarti kejadian ini dari wong Nasrani. Oh Isa itu hebat timbang Muhammad, itu jagoku. Sejarah wong Islam oh jagoku Muhammad, Isa ra jagoku. Nggih betul. Kalau balik iki. Iku sirine kena apa Nabi Muhammad pas kon ngadili Nabi Musa ra gelem lho kok aja nganggep aku musuhan mbek Musa, pas ana kiamat sing tangi. Iku pas tangi wis ana Musa, nganti aku ora roh tangi dhisik aku kok dhisik. Ada Nabi jawab yo lucu. Lah yo umpama Nabi tidak bersikap gitu, wong Yahudi jagokno Musa, wong Islam jagokno Muhammad terus didutok iki. Nabi Isa dijagokno wong Kristen, Nabi Muhammad dijagokno terus didutok. Tapi ndak lanu fariku bena hati Rasul. Ternyata ini ilmu ngeten wis entek. Wis entek. Mulane kanjeng Nabi foto Asyura iki yo fact. Foto Asyura rumang tam sejarah Nabi diwarai Jibril kok. Foto Asyura Nabi mlaku-mlaku wong Yahudi tangga-tanggane ke foto ditakoki, ya masyarakat Yahudi kok foto kena apa? Oh ini dino penting mat, yaumun najawwahu fihi Musa, yaumun yang dari Yahudi, wah ini dino penting, hari ini Musa diselamatkan, hari ini Musa ngalahno Fir'aun. Terus kanjeng Nabi dawuh teng para sahabat, sing paling berhak hormati Musa itu aku ora kowe, mergo ajarane wis melenceng. Terus wong Islam bikin foto napa? Asyur. Artinya Nabi tidak ingin kalau Musa itu dimiliki orang Yahudi. Riwayatnya kan jelas, nahnu ahaqu bi Musa, kita ini lebih berhak memiliki sinten Musa. Akhirnya orang Islam disurat atau kosong apa? Lah dari Fathul Mu'in kitab sing dindos wong-wong pesantren. Berhubung Yahudi poso tanggal 10 ben beda sithik, dikon mulai tanggal 9. Lah iku mari aku rada keberatan perkara terus rong dino. Lho niku Fathul Mu'in sing ngendikan ngono gak leren. Nak kadang tanggal 9 kadung ra poso disunatno tanggal 11. Mergo nak 10 tok padha karo Yahudi. Ayo perkara kan. Lah kula nanti sak niki nak foto 10 tok. Mirip lah sing penting sepiro aku soe ora kuat. Nak foto terus itu terus. Lah alhamdulillah Imam Syafi'i dawuh kok semua 10 ora apa-apa ya 10 tok ya ora apa-apa. Tapi Imam Syafi'i ngendikane ora apa-apa. Tapi baca rada nyerempet mirip niku wae perkarane. Tapi intinya jangan sampai ono hadap-hadapan antara Nabi Muhammad Nabi Isa. Mulane wong Islam kon istiqomah maca akhir Baqarah sing di antara aturan iman iku la nufarriqu baina hadin rasul. Kita ora beda-beda napa. Tapi nasib ayat iku sing disarakno Nabi wis dadi rutin, wis gak dielmu. Ya sembol ora roh. Tapi sing rutin ya luwih apik timbang ora rutin ra paham. Ya ayo malah enak meneh kan wis ora rutin. Jadi itu betapa pentingnya akhir Baqarah karena di situ ada aturan iman yang fundamental. Rupa-rupanya para rasul itu la nufarriqu baina ahadin rasul. Kita ini tidak akan membeda-bedakan para rasul. Para rasul itu sepakat nenggone satu ajaran apa tahu? Tauhid. Sebab itu kanjeng Nabi ning Quran diwarai Allah kon nyebut mulai ceritane Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Hud macam-macam. Mergo satu kesatuan la nufarriqu baina. Nah, saiki ciri utama wong kafir piye? Wong kafir ciri utamane piye? Wa yuriduna ayyufarriqu baina wahi wa rasulihi. Wa yaquluna nu'minu bi ba'dhi wa nakfuru bi ba'd. Wa yuriduna ayyattakhidhu baina dzalika sabila. Ciri utama wong kafir rasul diperdebatkan. Musa bin Muhammad tobdi, Isa bin Muhammad tobdi. Terus Isa wae wong Kristen, Musa wae wong
Nah, saiki dadi musibah. Kadang ngono wong pidato. Wong Yahudi nabine Musa, wong Nasrani nabine iku keliru sing bener wong Nasrani yo ora duwe nabi. Perkara Nabi Isa iku ora ngono. Paham ya? Paham ya? Jadi Nabi kita, Nabi Muhammad, ya Nabi Musa, Nabi Isa, la rufariku, baina hati. Mulane sota kawo lanting, mulane Quran diurip-urip. Sampai kita ngalami, wa yuriduna, ayu fariku, baina wahi, wa rusul. Wa yakununa, nukmiru bi ba'diu, wa nakru. Paham ya? Tetap ini sirine, kena apa cerita Nabi diulang-ulang, ben ketok Nabi kabeh iku visi arin wahid napa ala tauhidin napa wahid. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken diulun nggih ganjel tenan kadang ya Allah. Kanjeng Nabi ngendikan pengikutnya terbanyak, dari statistik orang Kristen itu lebih banyak. Barang kula angen-angen ya itu tadi, ternyata mereka itu tidak pengikut kita Nabi Isa. Mun kula terusaken ya. Ben wis pokoke ini nanti roh. Narailen yo wis. Tapi yo tetep tahlilan, ojo kok wis ra eling ra tahlilan malah repot. Kadang wong ngritisi tahlil ra tau tahlil, tapi yo ora paham arti. Lumayan kados kula, paham tapi ra pati tahlil. Nah, tapi ora patine kiai sering kadang-kadang. Ora patine napa? Kiai. Yang kula sering, kula jarang ngenten tahlil. Nek ana mati ngene kula bagian niku. Mametaken. Mantap wis nak kok pamit jenengan. Masane kula pidato bener mboten. Kula anut Mbah Khalil Bangkalan. Pamitno ya. Mbah Khalil Bangkalan sing terkenal keramat sing di Khalil Syekhona Khalil. Wonten kaji Surabaya sugih. Zaman niku duwe Datsun di mobil sugih. Wasiat nak mati sing nalkin Mbah Khalil. Nah, Mbah Khalil wong alim santrine akeh. Teko nang Surabaya ditunggoni tiyang kuat. Wes yo aku Khalil Bangkalan yo sowen ate takoki mungkar nakir muni anut Khalil ngenteni Khalil wis kuat. Itu tentang tinggal. Baru nalkin omna itu aku pengulang semua ngerti malaikat marah buka ngenteni bakole. Kita wali-wali itu repot. Ora repot-repot jawabannya ngenteni napa? Lan kula kuwatir Mustafa tak malaikat ngerti Gus Bawur apa. Oh, jenggote ngono ora wani jawab dhewe. Aku mesti takoki malaikat, oh jenggote ngono ora wani jawab apa. Jadi perkara ning ngoten iki. Dadi wali-wali nganggep malaikat itu kanca, ya pancen kancane tenan. Wong malaikat piyambak ngakoni napa nahnu auliya hukum fil hayatid dunya napa wa fil akhirah. Dadi innal ladzina qalu rabbuna wa tsumma taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum napa wa'du. Nahnu auliya hukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi kabeh malaikat itu sudah mengikrarkan diri sangat dekat dengan wali-walinya Allah. Mulane wong paling sering godhog malaikat itu wong alim. Perkarane wis akrab. Wong awam paling wedi napa? Malaikat. Isa salah kaprah. Sini malaikat itu konco. Wong mungkar nakir gagahe ngoten disentak Umar mriyang. Nggih, ini cerita wali. Mungkar nakir badhe nangkleti Umar maca buku standar menyeramkan. Meripati macam. Mbak Umar disentak. Hei malaikat itu kurang roh aku konco akrabe wong sing disenengi pangeran. Ana sahibu aqrabil khalqi ila rabbi. Mbok sing sopan sithik. Tak Nabi Muhammad, aku konco akrabe kekasih pangeran. Disebut Nabi Muhammad meriang. Termasuk terus. Iya sing sopan sithik. Matur iki sopan. Jadi malaikat jadi kok ora kena digertak tenan gitu. Wali ta ora Pak malaikat. Ya karena itu tadi malaikat piyambak sudah ikrar napa nahnu auliya hukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Jadi aku iku kancamu. Auliya kanca akrab. Mulane wali-wali ku biasa kados Mbah Khalil. Ya kalau takoki malaikat muni ngenteni aku. Ya malaikat lah ya seneng kan jeda kan enggak langsungan. Jadi yang wong Madura wae ngenteni Mbah Khalil kok dadi sitok ae. Iku mungkin, ya. Maksudnya mungkin ya perkarane wow. Malaikat piyambak pun ikrar apa? Teman dekatnya para napa? Wali. Fakat zabuhuma. Begitu. Semua arsalna ini.
Suma arsalna rusulana tasra. Nggih eling-eling ya pokoke critane rasul mun sering diceritani tiyang, sementing sampean tahu kenapa Nabi Muhammad sing akhir zaman justru dadi seksine nabi-nabi sebelumnya karena musalsal apa mata napa rantai. Dadi rantai polmisor iku bukti nak dhuwure cek normal. Paham nggih? Dhuwure cek normal berarti bukti dhuwure cek normal. Jadi gampang ya logikane gampang. Ya, tapi nak diterangno ben ora diterangno yo kok iso yo piye carane repot wong goblok yo summa arsalna rusulana tasra summa arsalna mung kanuli ngutus ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun tak utus tatron nek tengene Rasul Musmani niku tulisane niku ngangge fathah boten ngangge tanwin tapi ngangge apa fathah Quran kita tanwin lan tanwin tatron wa adami lan tanpa napa tanwin kados tengene Quran kula niku nggih Quran sedanten Mushaf Usmani niku bila tanwin napa bila napa tanwin mutatabiina tegese saling silih berganti bena tulisna ini kang antarane setiap dua nabi zamanun teone zaman tawilun kang rondok dawa utawa kang panjang ulama jahat mangsane teko umatan ing umat ditahqiqil hamzatan nggih mumpung eling kula nginjang mboten ngaji terus malam napa malam Ahad niku kula mboten ngaji terus niki terus prai ngantos Syawal biasa. Iki kula wingi niku badhe ngantor Senin ternyata kantor kula Senin pun libur terus kula mboten Ahad. Terus kula Jumat. Wis penting tiap bulan mboten prai ngoten ampun ngiling-ilingan iki bakas nabi bakas. Ya sampeyan bakas nabi tapi ora ora karepe dadi mulane tak jak bakas mulane. Lha yo butino tahdina ora ora karepe. La nufar iku pira hati rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufrana rabbana wa ilaikal masir. Astaghfir wa semua terserah ora karepe. Padahal filosofi sing dadekno Nabi Muhammad niku ngakoni kabeh nabi seduru. Jelas la nufar iku baina hadim. Jadi coba ngaji kula nak maca niku sing banter ben ketok paham. La nufar iku baina hadim no. Sing bebas pokoke sementing gak Kulama jaa umatan, semangsane teko umatan yang umat, kita kikil hamzah. Umatan, watas tulisannya, tilan najil hamzah kedua, hamzah umatan. Bena antaran hamzah, bena wawi antaran wawi. Rasulullah sopo utusane umat. Kadhebu mongko padha gorono sopo umat dueng rasul. Anae umat itu tiap ana rasul malah didustakan. Fa'at bana. Mongko ngetut gurine ingsun badhe ing sebagian umat, badhe ing sebagian fil halaki kal rusak. Wajah analan gaya sapa ingsun umat ahadis ing boro-boro peristiwa sing elek. Ahadis nak tengene Quran boten jamae hadis, jamae uhdusah. Eleng-eleng ya, ahadis sing tengene Quran boten jamae hadis dawuh Nabi, tapi jamae napa? Uhdusah. Napa? Uhdusah. Uhdusah ku peristiwa sing buruk, peristiwa sing napa? Buruk. Jadi ahadis jamu uhdusah, tapi nak ahadis rasul jamu napa? Hadis. Ahadis. Ing pira-pira peristiwa sing elek Fabudan mongko lan elek banget di kaum gede kaum layu ngene kang ora iman sapa kaum. Suma asalna mongko nuli ngutus ingsun Musa lagi bakas wong Yahudi, Musa piyambak, Harun piyambak yen nabine umat Islam. Sing cara pandang bagaimana cara pandangnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nggih dibakas Quran wong ndak beda, ya dengan kita ndak beda. Kalau kados dawuh Nabi napa nahnu ahqqu bi Musa, nahnu ahqqu bi Musa. Kita ini lebih berhak menghormati Musa tinimbang tiyang napa Yahudi. Suma arsalna mongko nuli utus sapa ingsun. Musa wa qaulan dulure Musa rupane Haruna. Di ayatin akan pira-pira ayat ingsun wa sultanen lan kelawan hujjah atau kelawan dalil mubinin kan jelas. Hujjatin tegese argumentasi atau dalil bayinatin kan jelas. Waya ta hujjatul bayyinah iku al-yadiku tangan. Tangane Musa niku saged menyinar nggih. Faida iya bedo napa lin nadirin. Wala solan tongkat. Iki nutuk skoro. Nah saiki tongkate Nabi Musa lan sing nutukno kowe ya padha wae. Sing jadho ku ora tongkate kok. Sing nyekel napa? Tongkate Nabi Musa karo dikene pulau ya ora ono gunane. Nggo apa sing kodang sinten? Wong niku wit pang biasa pang tengpeng dijupuk wonten Nabi Su'ad terus dikene sinten? Jadi orang minyakan orang didokok ning mori mboten. Lah wong riyen ku dige getek pelem kok kalian Nabi Musa. Lah wong tongkat saiki diadho ku dimenyaki kok kain kapan blok. Nabi Musa di tongkat riyen bangun apa wedhus. Qala ya asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arifu ukhra. Ayo saiki wong di tongkat keramat tahu digo metaki wedhus.
Padahal tokate Nabi Musa wa ahussu biha ala ghanami. Qala ya asa ya tawakkau alaiha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arifu. Ma'arifu krau maksudine nak nyontokno Nabi Musa nak gedhek godhong ya ora nyolong maksudnya godhong dhisik wong aku kok saiki wis suri nyolong. Nak wedhuse lho mek godhong gak gitu niku ditebasi mek napa tongkat. Terus godhonge do rontok dipangan napa? Makam tongkat setiwa ten ya tongkat niku sing nyekel yo apa perkara niku sing nggawa sinten? Sing nggawa sinten? Nabi ora ora dimenyaki kok mori to mboten wong karuan apa? Di atawakkau alaiha ditekenan wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arifun apa? Sapa Rasulullah, tapi sing mun kadung menyaki nggih. Menyaki mawon. Lha nek menawa payu larang maksudnya terus nek menawa apa? Ya, nek payu larang ya didol aja disimpen blok-blok. Payu larang ana sing tuku 3 juta ngenteni wong keblondrok ya didol mawon. Lah hukume piye? Hukume bodho iki kok hukume. Wah, karo ana papane kok diregani larang. Hukume piye? Ya bodho. Tapi nek ora kasih hati tenan. Lah ya nek tenan ora jare pertanyaan. Umpama tenan, sing umpama ora ya ora bare kesusun. Oh, ya umpama tenan. Terus umpama apa? Waktu gale wong padha mlarate. Kula nu ditangga padha mlarate. Bareng cocokan ape pulaan kayu jati. Tapi syaratnya pertama itu baju pertama butuh sepeda motor. Nek sing critakno wong e piyambak sawanku wong iku ya nek mlarat menyen teke ilang terus cerita niki. Bareng tuku sepeda motor kok ditakok dia ning omahku ya ora ya ning omahku. Ya ora parang aku tukaran perkara bingung ndak apa sepeda motor. Terus sepeda ning ndi urung tuku. Iku tukaran perkara ditakok ning ndi. Wis sadare wong yo nak melarat. Wong ora ana barange kok. Ayo, wong nak melarat. Lan aja melarat teman-teman mari ketemu ilang. Melarat itu sedengan. Melarat sedengan setidaknya terlatih jadi stabil to. Napa? Terlatih. Karena ngoten niku melarat terlatih ngoten niku wong sepeda romono kok geger didakonti. Udah kok gonku sing parek yo ora yo nek gonku. Terus sadar, lho sepedae. Mane cara wong iki enake guyunan niku ana wong padha gundule. Padha gundule nemu jungkas tukar. Nah iku wekku mergo nyekel lebar. Bareng sadar kok opo. Kowe yo gundul aku yo Dadi wong sufi nek anekdot dunya padha ora penting. Nek sentuk ape kok opo ora penting. Ya tapi cara kowe penting. Wong ora seneng dunya, juga ora ana gunane lah nyekel iku ya seneng. Tugale ngitung khayal lho, ora nyata lah ya seneng ae. Ila kita pengiran dimaklumi ya, jenenge ora duwe maklumi mawon wis tetep ila Firaun amaring Firaun wa malai lan kelompok Firaun. Fatak baru mongko sombong sapa Firaun lan kelompok ane iman sang iman dia kelawan ayat. Wa billahi lan ngingkari kelawan Allah. Wa kanulan ana sapa Firaun wa kaum iku kaum alina kang kumuluhur kabeh. Kang cara wis wae kumuluhur kabeh. Kok irina tegese sing tukang neror kabeh, tukang maksa kabeh. Bani Israil lan Bani Israil ditulungi kelan ngakoni kedoliman. Pakon mongko padha ngucap sapa Firaun wa kaum utawa Firaun wa malak anu ini. Ana ta iman kita libasara ini maring manusa loro mislina kang persis padane kita. Toh wa kaum umate kaum Musa lan Harun lan maring kita abiduna iku nyembah kabeh. Mutiuna tegese nyembah kabeh. Khodiuna tertunduk kabeh. Fakat aku mongko mendustakan sapa Musa sapa Firaun lan balane guma ing Musa lan Harun. Fakan mongko ana sapa Firaun lan balane iku minal muhlakin setengah saking wong sing dirusak. Lha wong pangeran kok nek dihancurno agak Firaun pintu. Firaun ngaku pangeran, bareng dihancurno iso hancur. Lha ngono malaikat tak malah semangat, wong pangeran kok kena napa? Dihancur. Lan Jibril semangat. Mulane dadi guyon. Kenapa Jibril semangat nglawan Firaun? Gagah ini iso ngalahno pangeran. Dadi dene semangat. Wong kok iso ngalahno napa? Pangeran. Firaun ngaku pangeran. Jibril semangat. Mergo mateni wong sing ngaku napa? Lalu kata tenan teman-teman maring ingsun Musa Alkitab ing kitab Taurat tegese Taurat. La lahum supaya Bani Israil. To menawa Bani Israil. Kau mau tegese kaume
Fir'aun utawa kaum Nabi Musa Bani Israil tegese Bani Israil ya kaduna untuk pituduh sapa Bani Israil. Di sebab ana kitab minat dalalati saking kesesatan. Wa utiya lan den paringi sapa Nabi Musa ing Taurat. Wa utiya lan den paringi sapa Nabi Musa ing Taurat oleh diparingi ba'da halaki Fir'auna sause penghancuran Fir'aun wa qaumihi lan kaum Fir'aun. Oleh diparingi Taurat jumlatan hale bentuk wahidatan ngan siji. Dadi langsung dikekno sak sabak ini selesai. Buatan kados Quran sing dicicil dalam durasi pinten 23 tahun. Wajah analan gawe sapa ingsun Ibnu Maryam Ibnu Maryam Isa dikisi Isa wa ummahulan anak Ibnu Maryam. Tak gawe ayatan ing dadi ayat. Fenomena sing nunjukno kekuasaane Allah. Lam yakul ora dawuh sapa ayate ning ayat loro. Li ana ayat ora sak temne ayat hima ing dalem Isa lan Maryam iku wahidatun siji. Rupa-rupane napa wiladatu yaiku lahire Isa nggih min ghairi fakhlin lan tanpa lanangan. Cara pangeran biasa. Tapi rasa iki ora repot. Nabi Isa sitok wae sing tanpa bapak, ora usah ditiru. Saiki sing niru kakean. Repot. Itu ora nabi ora rasul, tapi nak nabi ya ayate napa? Pangeran. Nak nabi ana ayat soriye dibela pangeran. Dadi wong Yahudi ku ya cerdas. Tapi ya ana bodho. Nabi Musa itu gak mungkin darani Nabi Isa anak zina. Wong Yahudi darani Nabi Isa anak zina. Lah Nabi Muhammad luwih nglatih akal. Lane ora ana nabi nglatih akal kaya Nabi Muhammad. Ini ku dilatih inna masalah Isa inda wa kamasalina ada. Nak Isa mbok mohalno perkara ana ibu tanpa bapak, kudune wujude Adam luwih mohal. Mergo tanpa bapak tanpa ibu. Jadi kanjeng Nabi itu rasional. Jadi nanti itu takdir. Inna masalah Aisyah inda wa mu'kamatali ada. Jadi Isa mukhal mergo tanpa bapak. Kudune Adam luwe mukhal. Mergo tanpa bapak tanpa ibu. Nyatane Adam diwujud. Wa awaina huma. Nggih padha kowe sampeyan dadi lemah terus dadi manusa nah ya mungkin. Adam ya sangka lemah. Nah, kowe wis sangka mani, tapi Adam sangka budi lemah. Jadi lemah iku materine menungso. Lah sampeyan kowe ning kuburan tangi meneh ya normal wae wong sangka materine menungso, malah kembali ke master awal ya. Kembali ke apa? Master awal. Jadi biasa ae mati biasa ae. Rasa tangisan biasa ae. Wa awe naguma. Lah nangis ora iso mati malah aneh. Wa awe naguma. Lan napa ki Jawa nak manani ngungsekno ingsun mal ngekeki tempat ingsun wa awena lan maringi tempat ingsun cuma ing Isa lan ibuke utawa ibuke lan anake wa Isa ya wa ummihi nggih nak Maryam ya wa ibniha ngono ya karek kiyaine nggih rujuk nak Maryam ya wa ibniha lan Isa ya wa ummihi ila rafaten sementara aja kaya wong maca talqin ya kadang cetakan talqin nak mayit lanang nak mayit lanang nak mayit esok. Orang akhirnya sing maca taken perkara jule. Allah maghfir lahu waghfir lahu wa afihi. Perkara sing percetakane rodok males dadi wa afihi dalam kurung wa fu anhu. Dadi kula nggih sering ngamini tiyang ngoten iku. Tapi aku seneng nek malaikat bingung rapi hisab. Mulane nanya tak buku boten ngeslah, setengahane ngirit kertas. Sak akhir gua gak karo-karo. Allah firlahu wa fihi. Ayo lah amin. Kulo sering dengar. Jinan wong alim ngono mbok amin ben pangeran luwe welas. Pangeran seneng hiburan, geger. Wong pangeran sing gawe tenang kok apa geger. Ben nak wis. Mandi kok mandi malah mandi ngono. Mergo lugu dadi malah apa? Apa arane ana ayo hu. Kok dibalasi pangeran. Niku yo mate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah nek sing alim-alim ngeten iki rawan salah. Tapi nek sing lugu-lugu ngoten salah ning ndi? Sesuai teks kan bar. Salah ning ndi? Sesuai apa? Teks.
Wa awena huma ila rabatin. Suyu tok kadang lawang ngono seneng. Lah kula nalken yo boten buren, tapi seneng rumokno ngoten seneng. Biasane kula kan dungan iku mau wis mati kok wis mantep. Ila rabatin wa awena huma lan seneng sun huma ing Isa lan ibuke utawa ibuke lan ana ila rabatin maring panggonan sing rada dhuwur. Eropa iki dhuwur tapi ra dhuwur banget kados Gunung Semeru nggih mboten rontok wonten mawon. Gunung menapa? Gundukan nggih, napa Eropa napa? Gundukan nggih. Ya terus napa cara iki? Napa nggih, Pak? Buk. Ya suket wis pokoke ora nganti koyo Gunung Merapi mboten. Makane tegese panggonan mertafiin kang rada dhuwur. Wae Baitul Maqdis utawa Baitul Muqaddas. Nah iki Jawa manane Baitul Maqdis. Tapi nek wong Arab maca Qaddas. Ya ben kok aku di Misko atau Damaskus atau Palestina atau Palestina wis padha kabeh wae. Palestina riyen Islam. Islam niku Palestina, Lebanon, Syria, Israel saniki. Itu riyen istilah napa? Syam, ya istilah napa? Syam. Tapi nak Nabi ketemu Rahibu Bukhairah niku sing sakniki niku Syria. Jadi Nabi ketika mau masuk Palestina ra liwat Syria niku sekarang yang Dir napa Kanisatu Bukhairah niku teng Syria. Nggih. Teng pundi? Syria sing niku lho. Jadi kanjeng Nabi umur 12 tahun rak dijak Abu Thalib dagang teng Sam, maksudnya Sam Palestina, Indo, berarti wonten Ariha, Ilya, Bethesda, kawasan Nabi Isa. Pas tok Bukhairah, Rahib Bukhairah, semua coba Bukhairah. Nah, kiai mriki ben maca Bukhairah atau Bukhairah? Bukhairah. Soale ana sing umum wae soe. Mending ora Bukhairah kok soe. Ah itu Nabi itu delalah niku pinarak teng tipak uwit sing riyen dipinaraki Nabi Isa. Memang ada sandi bagi para ulama, bagi rohaniyin. Pasti kalau Nabi itu gaya duduknya begitu. Terus perlakuan pohon begitu, perlakuan matahari begitu. Jadi Nabi itu kelasnya diperlakukan alam. Jadi ciri utama Nabi itu disambut alam. Nah, sampean kan ora. Makanya tahu kalau ruhban itu tahu. Ini pemuda anak ya, ini anak kok. Tudilluhul ghamamah tuti'uhus sahai. Fadriul jabini leliyut dawat. Paham ya? Terus janggal. Jadi Nabi misalnya srengenge king kulon, Nabi ku pinarake ya. Nabi wong lugu ke pinarak teng kulon, nak ketampar srengenge. Lha niku wite sing rubah, sing aslek. Mergo kuwatir Nabi ku kepanasan. Srengenge nggih ngoten ora wani nyinari. Jadi mlaku bareng mendung. Mulane Rahib Bukhairah ngerti. Cuma dene Abu Thalib ku tau bodoh, tapi ya apik bodoh. Iku sapa? Jare Abu Thalib ki anakku. Lah ya iku sapa? Iku anakku. Nanti ping 3, iku sapa iku anak. Ampe nyekal-nyekal bathuk anake. Terus Abu Thalib takok, kowe takok ngono iku maksud piye? Gara-gara kowe jawab iku anakku, anakku lho semare aku bingung. Lah maksud piye? Saiki ku persis alamat Nabi. Salah kok sitok mergo anakmu. Gara-gara jawab anakku iku bingung lho iki. Lha opo hubungane? Tercerita lho iki. Ciri utamane Nabi ku iki ora kabeh kecuali sitok. Dene iku bapake mati pas ijek ning kandungan. Iki masalahe mesti sitok duwe bapak kuwe. Are Abu Thalib ngapa ora iki anakku. Lah ngono jelas. Ora ono iki nabi tenan, iki nabi tenan. Akhirnya kon balik. Ojo jak ning Palestina mesti dipateni wong Yahudi ya, Pak. Mulane Nabi Muhammad sempat teng Palestina tapi balik umur 12 tahun. Jadi ciri utama Nabi itu diperlakukan alam yaitu zilluhul ghamamah tuti'u sahai. Jadi alammu melok hormat, melok ngerespon. Mana ono wali rapati direspon alam, rapati wali. Mari si Nabi sithik-sithik lah. Misalnya kena wali minimal di penggemar lah. Songko alam-alam niku duwe. Mana riyen kan kuwatok wali-wali riyen kados Bang Mutamakin niku dikawal macam. Ono wali riyen dikawal. Yo keren-kerenan. Semua mitos wali mesti dikawal macan putih boboyo. Aku ora omahku tikus. Wae ora salah. Angel nyifati kowe ku angel. Direspon makhluk maksudnya ora tikus lho, ya apa lah pokoke sing liyane tikus lho, sing rada selera ngoten wae. Ya apa lah pokoke aja tikus sing apa lah liya-liya. Jadi ini mboten mitos, soal orang kultus berlebihan ya itu terserah masing-masing, tapi memang polanya Nabi itu begitu.
Kemudian alulama warasatul anbiya. Makanya mungkin misalnya kalau Mutamakin punya khatam, misalnya Macan, Syabul Qadir punya apa itu mungkin. Kados Imam Nawawi duwe saur. Saur niku kados sapi berangak sing siap ngawal Imam Nawawi. Imam Nawawi sing terkenal gadah mazmur. Dia kan ngelawan raja. Pas pengawal raja mau menangkap itu melihat macan sama asau. Sapi berangkat yang siap nyeruduk. Akhirnya militernya betul lah. Ini kumpul. Jadi ada perlakuan alam, ada sambutan alam. Lani iwak dongakno macam-macam direspon hatal fitan fil bahr. Wong nak ngalim didongakno isine langit bumi hatal fitan fil bahr. Wa innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardh. Hatal fitan fil bahr. Nanti kita ngalim rapati usah istighfar gak apa-apa. Tak langit bumi dongakno di sepuro ngati iwak nih. Kan wong ngalim-ngalim iki ora rapati iso istighfar. Lah ben ora ngalim istighfar dhewe. Pas istighfar tikuse do mlayu mau. Iku wis parah. Jadi Abu Thalib maknane muni anak pancen Nabi Thalib ora niat bodho niat sine pancen dianggap koyo anake. Tapi rohibe kan tetep bathuk, muni anak yang pintu iku. Anak, maksudnya sifatnya kabeh wis pokokane sitok sampean anake. Apa anakku? Paham anakku kan sebetulnya soalnya bedantal. Ada apa dengan jawaban anakku itu tak kena. Kena apa? Anakku kena apa? Iki wis pas kabeh alamat Nabi. Carane lungguh, carane wit iki aslek. Wite lu aslek. Mergo gak ikhlas Nabi sing lungguh ning sore niku kena mana? Arek situ kok anakmu. Lha yo kena apa ya terus tak kok. Alamate Nabi ku yatim. Pas neng kandungan ditinggal mati bapak ini. Nah, ono bapak ini batal terus itu. Lalu orang itu konaan, wah terus nuwangi terus. Saat ini wonten di Syria ini meskipun negara Islam sampai sekarang masih gereja Bahiro atau Bukhairo. Di situ ada pohon masih diabadikan tempat Nabi Muhammad ketemu sinten waktu itu Bukhairo. Nah, itu teng Syria. Sebenarnya perjalanannya mau sampai Bukit Palestina. Jadi paham ya, jadi dunia ngoten itu. Jadi mana inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Mana kula wau bener, nggih mukadimah wau bener. Hakikatnya semua agama kudune Islam sedanten. Mergo napa? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Wa fi qira'atin wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Zati qararin kang duweni nggon sing stabil, mustawiyatin tegese kang padha ya sakiru kang tetep alih ing atase makan atau dadi kororen sapa tadi sapa wong kang menghuni makan wa mahinen lan air sing jernih niki lho kados teng di surat Tabarak napa sebutin niku qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghoran faman ya'tikum bima'in ma'in niku banyu sing napa seger wa ma'inen lan banyu sing seger ma'in tegese banyu jaren kang mili to irin dohirin kang dohir taruh kang ningali ing mak apa muyu pira-pira ya ya rasul wa pira-pira rasul kulo mangan sira kabeh menawa ibadi sing pira-pira barang sing suci ail halalati tegese barang sing halal wa malu lan nglakoni sira kabeh salihan ing amal saleh min fardin sanging amal fardhu wa naflin lan sunat ini sak temen sing mata tak malu lan barang sing mbok lakoni kabeh alimun ku ndak sing pirsa fam jazikum mongko malah sing sun kemi sira kabeh alih ing atase mata malu terus niki wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah utawa anna hadhihi ummatukum ummatau sami niki wonten kira wa annang kalian apa wa inna wonten sing malah wa an wa inna hadhihi wa kata teori wa sampean harus berkeyakinan kalau semua nabi itu agamanya satu ini ku Islam. Lah soal saiki ana penamaan macam-macam gawan zaman tapi tetap wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Wa inna hadhihi wa alamulan ngerti sira kabeh anna hadhihi millatul Islam satene agama Islam ummatukum dadi panutan sira kabeh dinukum tegese agama sira kabeh ilmu khotob. Kabeh kowe kudune ning Islam. Ya disebut tegese wajib antakunu yen ana sira kabeh alaiha ala hadhil millah rupane napa millatil Islam. Umatan tegese umat wahidatan kang siji kudune kita sepakat. Nah Isa ya tetep Abdullah wa Rasulullah, Muhammad ya Abdullah wa Rasulullah, Ibrahim ya Abdullah wa Rasulullah. Sing pangeran namung Allah. Tidawuk halal lazimah. Wa fikiratin bitaqwifin nun wa an wa fi ukhra bi kasriya wa in musaddadatan halid bitasdid istinafan halid dadi istinaf.
kabeh iku mau trimo kawulane Allah. Sing pangeran namung wa ana rabbukum fattaqun. Wa ana sing rabbukum pangeran sira kabeh fattaqun moko sira kabeh ingsun fahdarun sing wedi sira kabeh. Wa ana ya. Di kula terangno Lailatul Qadar nggih. Terus kula pokoke Lailatul Qadar nuzulul Quran malam 17. Dadi nek pancen niku disepakati ulama, nggih berarti niki pun bar nggih, dadi ora usah digoleki. Tapi kowe yo aja muni ngono. Piye wae cara Kanjeng Nabi kon golek ning 10 akhir. Tapi yo ana ulama sing menduga 10. Berarti mulai tanggal pinten? 11. Pokoke tapi keyakinan kula wis pokoke digoleki, tapi yakin untuk ngoten mawon. Pokoke digoleki tapi yakin apa? Mergi kula niku gadah kitab. Dan itu kitab kredibel, ya kitab yang riyen, kitab hadis. Niku ceritanya Nabi Muhammad sedang cerita Nabi Nuh itu umurnya 1000 tahun kurang 50. Berarti 950 tahun. Nabi Ibrahim kira 100 tahun, terus macam-macam. Terus ada keresahan. Keresahan itu karena umatku nak umurin deg-deg terus piye. Terus Allah merespon resah Kanjeng Nabi dikai bonus Lailatul Qadar. Lailatul umatem sing umurin ndek iku mas tak kei Lailatul Qadar sing nilainya padha beden 1000 tahun. Iku rata-rata tiyang itu pinten? 83. Pinten? 83,3. Pinten? 83 4 bulan. Nah, pokoke 83 4 bulan. Artinya nak delok riwayat iku berarti otomatis umat Nabi anggar pas Ramadan bener. Ini bener nak salat madhep kula terus koyo wong lah semuanya cara nek masih yakin cara kula nggih entuk Lailatul Qadar. Mergo niku pancen keresane Nabi sing dijawab Allah dikai bonus umat temat senajan to umure ndek tak kei ibadah Lailatul Qadar. Ya memang ideale nggih digoleki tanggal 11 pinten. Nah kula biasa 11. Nah mriki 23 wong teng desa kula sing malam 17 teng musala kula tok liyane 21 23. Dadi kula minoritas. Wah, anggere malam 21 wong ibadah yo akeh 23 ora akeh. Wong takoke wong jenengan ada ibadah kok wis aku wis liwat ya. Lawang kalau ngomong ramen minoritas wis liwat. Tapi sisane ijek wekmu. Sisane napa? Ijek. Yen nak cara kula nggih ngergani hadis, nggih ngergani Quran wis tengah-tengah wae. Ana Quran iku tanpa tanggal. Ini tengene ayat Syahrul Ramadan allazi unzila fihi. Jadi iku nunjukno ya kabeh Ramadan. Ana ulama sing darani mulai tanggal 1. Karena Nabi ngendikane ngeten nek golek iya tenanan pas tanggal 10 akhir. Berarti ana goleki rapati tenanan tapi mulai pertama. Lah anak kowe golek tenanan mulai tanggal 21 berarti iku dihitung permulaan. Berarti dihitung tenanan. Kalau baleni ya, sing darani tenanan ku kelima ku setare tanggal 1. Nak golek tenanan mulai tanggal 21 dari malaikat lho, kok lagi golek saiki. Jadi dianggap pemula kan? Mulane rantuk perkarane pemula. Lho lagi golek. Dadi liyane wis setar, wis wayahe entuk. Kowe lagi. Lah kula pun setar mulai tanggal 1. Kula maca arba'ina ya khatam, maca Quran ya khatam. Ini tanggal 17 nak dungan. Jadi potensi untuk kula lebih tinggi. Lah kan lagi mulai niku to. Nah, berarti kan gak pati tenanan, mergo lah lagi. Jadi diumumno mulai tanggal 1 Ramadan, kowe turu pas tanggal 20 tenanan. Jadi cara balapan ampun muat salah kata. Maca hadis itu dijiwai. Nabi ngendikan tenanane iku. Ora kok goleki ne tenanane. Ning hadis itu tenanane tanggal 21. Tapi gak ana riwayat kudu kok goleki tanggal 21. Kok tanggal 1 rugi wong kira-kira ning tanggal 21. Ana nabi ngendikan. Ana ta hadis itu. Ora wong gak wan saiki napa Syahrul Ramadan. Berarti Ramadan sedang. Terus pas nuzulul Quran itu pancen 17. Ke-17 itu pancen disepakati ulama pas perang Badar kan wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam. Ya tapi tetap wae kula keyakinan kula barokah sembari rahmati Allah mugi-mugi supaya anggere umat Nabi sing pas niku boten maksiat supaya saleh-saleh biasa lah ngeten-ngeten iki lah supaya saleh-saleh kelas ringan lah supaya penting boten napa maksiat niku tetep untuk Lailatul Qadar. Kok ngendikane Kanjeng Nabi turune wong poso iku ibadah.
Jadi aslinya ora song ibadah nang turune apa ibadah. Umat Nabi kelon lho ibadah. Lho niku ana hadis kok wa fi buti ahadikum sedekah. Sampai sahabat dijangkal motor Nabi kelon kok ibadah. Lanang lan bojone wong. Nabi takoni. Nabi takone yo lucu lanang loni apa? Kan musibah. Berarti nak ngeloni bojone dhewe. Lah nek ora gelem kowe sabar ya ibadah. Bojomu ora gelem ngedari kowe sing musibah ya ibadah ngedari wong ora jelas. Menghindari musibah itu kan ya ibadah. Untuk malah diancam wong wedok tidak ora gelem dilaknati malaikat mandi. Iku sakjane wong wedok tidak wong lanang bojone bener. Iku nek ora gelem dilaknati. Nek sing ngajak wong ora bener atau apa kok ya ora jelas. Paham ya, terus kalau suwon Lailatul Qadar rasa dicirok-cirokno sehingga kita yakin itu bentuk kasih sayangnya pangeran menggantikan umure umat Nabi yang enggak sepanjang umure tiang-tiang ini. Itu jelas kalau mau cetek buatan mimpi, buatan mengigau memang begitu. Buatan berlebihan. Jadi itu dari awal pun bonus hadiah. Tapi kita sekarang berlebihan, gerakan menangkap Lailatul Qadar. Oh, malaikat kecekel yo isen. Malah repot ya, nak gawe istiqlal yo repot ya. Oh, malaikat nur apa ngono apa? Yo malah pelayan sana ada wae. Jadi napa Lailatul Qadri khairum min alfi nabar. Genteni umure Nabi sinten no nabi-nabi ini malam subhanallah bihamdihi wa jina ta'arshi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa jina ta'arshi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa jina ta'arshi subhanallah wa bihamdihi adada Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi